Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin wal khamisatu anna la'natallahi 'alaihi in kana minal kadzibin. Walladzina te wong akeh yarmuna kang padha nuduh sapa ladina azwajahum ing pasangane ladina. Maksudnya pasangan nuduh bojone bisina kelan zina. Walam yakun hale ora ana iku lahum kedue wong akeh sing nuduh sapa syuhada pira-pira saksi. Alaihi ala zina azwajihim ngatasi zinane bojone illa anfusuhum kecuali awak dhewene azwat ngene awak dhewene bojo lanang maksud. Waqa'atu mibo apa dalika mengkono-mengkono kejadian di jamaatin kedis kelompok minas sahabati saing sahabat. Fa syahadatu ahadi mungko utahi kesaksiane salah suwijine ladina mubtada untuk dawu syahadat mubtada arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian nusiba alal masdar. Nah sing kira nasab nggih dinasabna apa iki dawu alal masdari ing atase masdar. Terus bagian kira fa syahadatu ahadihim arba'a syahadatin billah. Nah kira kita iku arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian billahi klan Allah inahu sak temene zaud iku lam nasodikina yektine wong sing bener kabeh. Fima ing dalam perkara Roma kang nuduh sapa wong bihi klan mazaujatahu ing bojone man minazina sing zina. Wal khamisatu te kesaksian sing kelima iku annala anata wa sak temene laknate Allah iku alaihi wajib ing atase man ing kana lamun ana sapa man munakadzibina setengah sange sing goro. Fidzalika ing dalam mengkon-mengkono qad fi zaujah nuduh bojo. Wa khabarun mubtada'i te khabare mubtada iku ngene indafa. Dadi katola andu sanging wong po hadul qadhafi khat nuduh. Yen niku 80 jilidan. Wa yadra ulani sono la anha sanging cawe wedok, yatfa'u tegese nola anha sanging zauja ala adzabu siksa. Wa yatfa'u anhal adzaba al adzaba ing siksa. Wa yadra ulani sono la anha sanging cawe wedok al adzaba ing siksa. Hatta zina tegese hate zina alladzi kang sabata kang tetep apa ladzi bi syahadati. Kelawan kesaksiane wong. Apa antas syahadat ento nyekseni sapa cawe wedok wau arba'a syahadatin ing papat pira-pira saksi bila iklan Allah innahu sak temene wong lamunal kadzibina kene innahu sak temene bojo wau Zaud iku lamunal kadzibina setengah sangung sing goroh kabeh fima ing dalam perkara Roma kang nuduh sapa Zaud ha ing zaujah bi iklan mamnasina sing zina wal khamisatu te saksian sing kesaksian sing kelima iku annahu dhawahi. Sebagian kira ayu annahu dibawahu alaiha tapi kita nderek kira annahu dibawahi sak temene dukane Allah alaiha ing atase zaujah ing kana lamun ana sapa Zaud menawa dikina iku setengah sange sing bener kabeh fidzalika ing dalam nuduh zina. Walau la fadlullahi umpama ora ana te fadhole Allah alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatul lan rahmate Allah bisatri lan nutupi fidzalika ing dalem kono-kono kabeh wa nauhalan sak temene Allah tawwabun iku zat sing maha tobat sing gampang nobati. Bikabulhi kelawan nampane Allah atau tobat ing tobat fi dzalika ing dalem kono-kono kabeh wa ghiri lanane dzalik. Allah iku gampang nampa tobat. Cek tobate sangka zina, cek tobat sangka nuduh napa zina. Hakimun terdat sing bijak fima ing dalem perkara hakama kangge keputusan sapa Allah taala bi iklan ma fi dzalik ing dalem kono-kono kabeh wa ghiri lanane dzalik. Walau la fadlullahi la bayyana iktine jelasna sapa Allah taala al haqqa ing hak fi dzalika ing dalem kono-kono qadzaf lan zina. Utawa kabeh wau wa ajal lan ngesusana sapa wa men segerakan sapa wa bil ukubati lan siksa man ing wong yastahiquha kang ngekaki sapa man ha ing ukubah. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh ayo rene moro aku ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Ngaten kula terangaken nggih. Kula niku pun bersumpah teng pangeran. Kalau ada riwayat shahihah, niki rungokno nggih. Ada riwayat yang shahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wa fil qalbi minha syai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh. Ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat ada Uwaimir, ada Hilal, beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya.
dikeloni. Mbon iki bahasa vulgar mawon. Jan sing lanang ning dhuwure sing wedok ning ngisor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah cek sugeng, matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana? Jawabnya Nabi standar. Al-bayyinatu wa illa khudda ala zuhri. Ya ora kowe kudu duwe seksi papat. Nek ora kowe tak khat malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat itu ya rada kacau, tapi seneng kula sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ra kasil. Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar. Penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar. Paham ya? Ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur di bojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, Gus, itu kan tidak adil. Masa kesaksian langsung nggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana? Makanya saya tadi mukadimah, kalau ada riwayat shahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa kul falillahil hujjatul baligh. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andai kan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima. Dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor ya Rasulullah bojoku dikeloni wong. Ya wis pegat cong wong wedok kok ngono, lapor neh pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom yo dipegat, bojom yo dirajam. Berarti ngentekno nyawa piro? Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah ta'ala untuk min bina saatan. Ayo ke sini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampeyan jangan selalu tanya. Kalau sampeyan selalu tanya, kan iso wae Gus sing lanang ku bener. Kalau pertanyaan Anda begitu ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiange jenggoten khusyuk. Misalnya ngono. Lho wong khusyuk bodoh niku pirang-pirang. Bangsa bodoh niku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus ra tau bodoh niku bolak-balik iki biasa. Paham ya? Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Mau niki bahasa Arab pokoknya sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Senajan to bahasa Arab iki bahasa Arab kacau. Mergi nek adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah nggih jama'i azwat. Mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu zaujun lanang Quran utae Zaujah wedok. Nah Quran mboten enten. Misalnya asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane zaud iku pasangan, paham nggih? Dadi pasangan nek sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane tengene Quran niku asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa azwajan. Paham nggih? Dadi ini sedikit beda nih bahasa Quran mbek bahasa napa fikih. Mun iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan ya kowe sing gampang Zahud iku lanang. Lha cek iku itu. Lan nerangno Farukin barang gak ngene kangelan Zahud iku lanang. Ya cek iku. Itu. Dadi muslimun iku lanang. Mas matun iku itu. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi, jane maknane ngono yo kriminal, ke depan ku gak prospek. Mun iki gampang-gampangan, kula baleni malih.
Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil qiyamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar. Wis. Walhasil enggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak. Si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya 2 Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf. Yaiku nuduh wong zina kan fajliduhum sama nina napa? Jalda. Yaiku dihad 80 kali cambukan. Wah, ya repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah, layan zilan nawahu alaika ma yubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai tenangnya. Lah itu pancen Nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak jong pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disambar bledek cara Jawa siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4, nak ndekne ra zina. Sumpah kelima yo siap disambar bledek nak ndekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih niki ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sakjane sing wedok jan tau zina. Sakjane mau sumpah kelima siap disamber bedek ku delengno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah, mesti kena adab. Pertama pe ngaku, bareng sesuwe fawwah. La uadihu qaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Wis anduk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro deh. Walhasil 2 orang ini sama-sama bebas adab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Tapi Nabi pancen Nabi wis Nabi tenan. Ngendikan Nabi ki ora lucu deh. Baru wis kafe ngendikan. Ngene cuk yo engko ingka na akhalal ainain. Akhmasas sakwen, khotlajas sakwen. Wae Nabi memberikan ngendikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainain. Wae nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus bodi bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria, berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau batene malih iki pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Dadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid iku ganteng. Larine resik. Sing lanang pancen elek, sing lanang bojo Zaid iku elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute, pokoke kok anake ganteng mripate api, Ahmad Sasekon pokoke api kabeh ya bener tuduhane. Berarti lah anake pil, kan anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaud, anake. Dalah anake lahir mirip pil lho. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap enggak bisa dinisbatkan pada Zaud. Pada sing nopo selingkuhan. Paham nggih? Senajan to ana alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati ila yaumil kiamah.
Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kathah. Wonten ki Misbah, wonten ki Fuad seksine kathah. Hukum iki duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang kuwi bolak-balik mbek guru-guru terutama wong nasional. Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan ndak piye. Misale sing lanang ning Batam utawa ning Malaysia, wong karuan ra tau muleh. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ora kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho ora iso to. Duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh ku haram tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok balik malih. Agama iku nuduh haram. Maksudku dadi khawarij to mulai tak terangno iki kok. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Yo haram bodoh wae. Artinya goblok haram. Wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye? Wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman cerdas. Tanggane ora nak bedino digonjekno lanangan. Lho kon darani anake bapak iku piye? Agama ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku wis putih lho Gus. Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudon mek merem lho Gus. Wong karuan bapake ra ono. Jare khusnudon mek merem. Lah ya tak mau kowe ora rasane dadi wong alim. Penak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncekne pira? Ana wong telu ya pilihno sitok awal. Padha ra isane kan. Sing dadi sing di jajal. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadisnya Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki anake iki mergo Nabi ku ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisabno ning zaud. Paham ya? Secara hukum Islam kira oleh ngintisabno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tak dingin paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapak? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lha ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takon, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu nduk tertarik kepen. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sik sapa kono lanangane. Iku hukum Islam ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ono zaud mbek zauja urip sak omah wis masyhur zauja tukang selingkuh, tetep cara ilmu iku anake zaud. Engko nak kawin waline nggih zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham ya. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita iku nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah. Mulane niki kula suwun sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum tapi aja anti napa ilmu. Saya tuh menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatul Thalibin sarannya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa diya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki.
Nak ape salat gerhana rembulan, iku sebut delok isuke mbah gang pirang dina. Wah sok senen pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah jawab ae. Sing wong eno lah. Kalender kan. Sedurunge jam 8 gerhana toto-toto aja kok salat gerhana. Ora muni ngene. Kuwi ngenteni ru'yah bil fi'li karwane nak ru'yah bil fi'li gerhana ya lagi ya ora ono wong muni ngono kuwi ora ono. Artinya yuk kita percaya ilmu, paham ya? Tapi ya ojo mateni ilmu. Jadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum ya ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukume lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile ya wis cara lahir ya mirip pile, tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum ngeten rungokno tenan iki. Ojo sampai salah. Nak salah kula sakit sampean kok mlebu neraka, masalah iki hukum. Saiki misale nggih, contoh malah angel, misale nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Monis terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes walhasil anak iki mirip Zaid. Ora mirip bapak Iblas, misalnya bapaknya jenenge Umar. Lah anake wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid, berarti bapaknya Zaid. Lho cara hukum yo mung ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anake wedok iki waline yo tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu yo tetep ilmu, hukum yo ben tetep hukum, ngono lho. Paham ya maksudnya? Ya senajan merem-merem tenan, maksudnya kita merem yo merem. Paham gitu lho. Lho mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, yo ora bapake ku Zaid, tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu toh, misalnya neng pengadilan, sapa wali ini Zaid, loh, iku agak bojone, tapi sing ngeloni, lucu kan, orang hukum kok wali sing ngeloni kan, ya lucu tuh neng pengadilan, lah kok sing liyane sing tahu ngeloni, aku yo tahu, aku dikandani kok ora ngandel, tapi hukum aja gusur ilmu aja gusur. Lah kok misalnya kowe kok muni ngene, yo Gus, nak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin cara dekne cara rai ra mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh Islam ku teko mbek ilmu barang. Mulane bener Nabi hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu. Ingka na akmalal akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat fawa li Sarik bin Sahma. Sarik sama itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku ya ono seni ini. Jadi barge hukum terus Nabi ngendikan ya, pokoknya nak mirip iki ya tenan. Tapi Nabi orang ngendikan hukum pokoknya nak mirip iki ya. Makanya ulama Al-Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan sekarang kalau ada nikah siri yang enggak diakui oleh pihak keluarga suami, iku anak iso maris ta ora ketika DNA membuktikan tuh anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri wong juga kan. Misalnya terkenal diselungi Ruhin kan gak ono rebutan kan. Mereka nak mati kan klotokan. Ini masalahnya kan kepentingannya kan nak diintisapno ono warisan. Nah, saya sering dimintai konsultasi ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana itu nak dihitung. Lama gerhana sekian. Gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite ya bener, lama gerhana ya bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham? Tapi kepercaya hisab ya keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung dua amuk bojone utangi jatuh tempo pas ngitung meleset. Lho nak ilmu mesti objektif, tapi nak sing ngitung. Siapa yang menjamin nak ilmu iku objektif? Nah ilmune objektif lah sing ngitung. Lah iku masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae ru'yah nggih ngoten, nak sing delok terahum. Paham nggih? Mulane tenggene i'anatut thalibin. Niku jelas wonten takbir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat.
Lah beda dengan kita ini ahli hisabnya alhamdulillah rata sepakat, sitok muni sak derajat setengah, sitok kudu muni rong derajat. Lah alhamdulillah iku kok khilaf, iku ora khilaf malah repot. Paham, mulane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwacu.